Dok, les mam. Masuk ke kelas sama Mbak. Dok, les mam. Ampun, Mbak. Dok, les mam. Sampun, Mbah. Aduh. Si Mbah nyelohi. Ini kan bahan kulusnya susunan. Mbah ki suwe men to. Dok. Di seretku. Mbok umpetke ya. Ora, Mbah. Rasah ngapusi. Mesti tak umpetke ya to. Lah kuwi cerita. Itu kira 8.000 Mbak. Kirang Mbak. Kirang 6.000, regine 8.000. Apa Bu? Uangnya Mbak kurang 6.000, no. Regine 8.000, bre. Mbah kok malih aneh to. Saya terus suwon iki kondur e. Napa, Pak? Oh, wis, sabange 6.000, Pak. Sik ya, Mbah, aku tak tuku buku sisa. Mungkin sekawan ewu. Mungkin apa niki? Simbahku mau nanti ya. Oh, sebalik, Dok. Malah ditinggal. Mbah. Mbah. Dito si Mbah iki. Bu, temen si Mbah mboten? Ora, lah mang nang ndi? Monggo, Mbak. Thank you.
AKE, ibu kudu bali. Saiki Simba dari kesudan ngalah saya takut di bulan baleni iki mau sejuta orang bali tak boleh iya orang-orang bue bali yoto. Kone ibu Bali, Simbah di kemboning bukes mas. Aku mau ya. Smile.